lambumu aku wecut to, Mas. Pancen yo rewang lho, Nok. Hah? Pancen yo rewang. Rewang ket mau berarti. Berarti ki kok mulih engko bengi. Sesuk isu. Ngenteni Mayang Karabar ya. Mayang Agek kaya mulih ya. benar, heeh to. Heeh. Terus ngewangi isa-isa. Oh ngono. Terus dibayar, Kak? Dibayar. Rewang kok dibayar. Ora ya. Aku lek nyawa wong loro nyanyi kelingan seseorang. Wis ora usah nangis, Bang. Sama. Kalian tumbuh besar begini. Tenan aku kelingan mah berbet. Wis. Hah, muga-muga Pak Yes. Penanan sehat ya, Nduk ya. Ngene, Bang. Kabeh pancen yo lelakon. Ya, ya. Heeh to. Dadi Niken Salinti iki yo wis muncer, muga-muga yo tetep jaya. Amin. Biyen ngelingi cilikane karo sampean bareng ngono kae. Beh, kan. Wong telu. Wong telu. Wis ora usah nangis. Saiki yo dadi gedhe, dadi pinter. Sampean yo dadi kami tuwa. Iya, amin. Bibit sing luar biasa, muga-muga iso ngarepne asmane wong tuamu ya. Ada yang perlu disampaikan sama Pak Dekling nggak di kamera? Semoga sehat selalu. Amin. Semoga cepat sembuh. Amin, amin, amin. Semoga iso Heeh. nunggoni Niken sampai Amin. rabi. Amin, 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 amin. Kanthi Niken duwe putu iso nunggoni. Amin. Amin, amin. Amin. Heeh. Ken, Dalam. ning kono yo ana fotokopimu. Heeh. Wis persis. Anakmu ya Mas. Iya, Ya ora Ini sampean. karo bojo saiki apa karo bojo lawan? Bojone nggur siji. Iki siji mek karo Mary tok. Yo bojo saiki. Oh iya bojo Ora saiki. apa-apa, Bang. Iya, ora. Pancen kabeh iki lakon. Lakon bener, Mas. Bener, bener. Masa bojomu loro Mas? Ijaban ping 5. Kacang raning galang jaran. Mbak Mary mela nangis sih lah. Gusti. Wis cukup. Awakmu aja melu-melu. Mas, Ora Mas. nyapa to nangis bareng. Aku nyapu to mela-mela. Nyapa tuh nangis barang iki. Lah kelingan aku tenan kelingan tenan. Ning kene Pakku ya wis ora iso dicontoh, sampean ya ora iso dicontoh. ora kenek. Lah lek iso aku tak 10. Aja ngono gak boleh. Iki malah Ya wis pokok doa terbaik. Muga-muga sepisan kanggo selawase, Nok. Amin, amin, amin. Dasarlah wong jojodohan itu didasari dengan cinta. cinta. Mulane Nah kok- cinta tarane duite ya kecut kalem, mangga biar kalem, orang mangsaku. Cinta ta bener apa mangan cinta? Iya ya kalem. kalem sik, iki ana pitutur. Iya, iya, iya. Mulane wong temu manten ke diringi kebo giro. Soalnya diiringi kucing giro ya ora lucu. Kebo giro ki penuh dengan makna lho, Nok. Apa? Jenenge hubul khira. Nah, Wong sini Jawa kuwi lek ngomong kebo giro jane basa Arab hubul khira. Nah, Cinta yang mendalam. ya, kuwi lho. Ki lho. Bambang MC mbiyen sapa sing marahi Bang? Iki sing marai. Tenan genah harus sampean sing sak kendil kae. Loh, lah Predi Sondalang sama sing marahi. Eh, Sing marai lho. loh, Kenalno. Dudu aku. Adek Gleng. Iya, Patra yo. Wis Nok niken Muga-muga sedulurane sampean tetep sambung. tetep sambung Kudu. seduluran. Nadyan to kaya piye tak dongake sampean tetep sukses. Amin. Heeh, hanjayeng bawana. Aja mulai sik lah ya. Nyapa? Engko aku arep njaluk nomere anakmu. Lah terus ki apa? Lagi duwe-duwe tok. Caita. Nggih duwe-duwe. Tak kira njaluk nomor dudoni. Ya ora asal nek dolan ning Kediri mampir. Iya, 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 Ngono lho, iya, engko iya. tak wenehi hampers. Omahe sing anyar, omahe sing anyar. Oke, Mbang matur. BTN Rejo Mulya. Aja mau ngomong ning gereng mau nomor rono kabeh. Wis matur Mbak Nun ya, Ken. Suwun ya, Mas. Heeh. Uga sampean wis kersa rawuh ana daleme Pak Ali, Amin. paring panglipur dumateng sedayanipun. Suwun ya Mas. Aku ora usah gojek suwi-suwi. Iya. Ngesakne sing Wis, ditutup. ndang, ale. Suwun Mas Freddy. Wis sehat selalu wis. Sanune urung. Kudune sampean sing nyangoni. Tuwek kuwi ya. Oh iya kene ora. Nang kami tuwa ora tau nyangoni. Ya nak, Ya. alhamdulillah ketemu dulurmu ning kene. Heeh. Muga-muga ora kepaten obor tetep sambung. Iya. Tenan aku mak brebet kelingan kudu nangis wis monggo. Iya. Kelingan biyen wong olahmu. Ya, iki nyanyi lagi. Ya. Ini masih ada waktu kurang lebih setengah jam. Ayo, sapa sing mbok nyanyi? Aku kelingan ngene-ngene to. Hani senenge lho kok tak tutuk Oh iya, sing ning Jogja kae ya. Nah, aku kangen karo Mbak Ani. Ani. Ani sini. Gak kangen. Ayo saiki wae Putri. Hah, lah iki urung ditokne dhewe Oh iki. iya. Iki urung. Anu Sri Bombo. Ayo kene. Manuk Sri Bombo. Ayo. Ya sini. Mbak Ayo. Nining. Aja mbok pluk-pluk ku ya. Lah aku gemes ya.
biyen Duet kan? mantan voli iki mesti. Iki mantan sinden. Aku oh ya tenan. Ayo kene karo nikan ki yo Bang, cilikane sama awakmu mang cerita Pak Degleng aku yo kudu nangis. Soalnya iki biyen alumni Alumni Pak kono, Degleng kan iya. anu to gelare wayangan kan mayang kere. Kok iso mayang kere? Lah sing tuwek. Ya termasuk Afi bareng kae. Iya. Aku iso nek kene petok awakmu yo krana Pak Degleng. Iya, Yo bener. tenan. Bener. Iki yo tak ketok-ketokne, Bang. Pak Degleng iki sapa? Lah piye to cah iki? Iya iki kene Father. My Tenan, father. Bang. Yes. Ya. Pundi-pundi panggah tatutne, Bang. Aku matur suwun karo Bapak, saestu tak dongakne panjang yuswa. Amin, amin, amin. Panggah diparingi kuat, Amin. senadyan wong cek diutang aku. Utang apa? Anake Utang napa apa? nyaut? Sing keri kan dibayar ya. Apa? Anu pas tanggapan keri kalau. Ayo ndak nyanyi apa? Ayo waktune kurang sithik Oh mbane. diblang berarti. Ya lagune apa nak? Aku duet karo sampean. Yo karo nikah no. Kamu nikah? Wong sampean karo nikah no. Jambe sinigar. Yo. Apa wi? Piye wi? Aku ya anak Degleng lho ambekmu. Alah. Kowe mesti gak trimo. Potongan kok Kok lambe rengkek. godir iki tau Lah, trimo. masa anake Pak Degleng iki rumahku ya ayu-ayu kayak Ayo. Cina-Cina iki. Lah, Lah iya apa lho. nyambe iki? Nyambek. Nyambek. Kok nyambek? Wes Weh, nyanyi. seneng bangga wae nek aku dilolone niken. Seneng. Bangga. Seneng dia nyanyi. Tak. Pak Ali, aku tak mulih. Jambe sini kare piye? Jambe sinegare dicoro jambe wis buah jambe kan lho. Lagune. Ora enek, kok enggak tak. Ora neng. enek. Enggak tak Tak kira neng. lek. Kowe iki piye to kan sinden ya? Aku ini modelku buat-buat cacet ngono lho Mas. Ora iso. Jreng. Jambe Badan sinegare. kok randang jreng-jreng ngono Mas yo kok. jreng kowe mburi yo Aku pengen kawin kontrak. Ya. Gubuk. Ya, Lubuk. kawin. Ini. Kawin. Aku mbok wek gak masalah, mbok lolone gak apa-apa. Pancen kowe tak tolak aku mergo kepeksa, Bang. Mbok dipateni alah. Wis rasa dirungokne kita iki. Yo. Oke. Tresno iki Kawin kontrak kok. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya akan ku bayar kontan. Rasa melok-melok. Oh alah. Cengkokmu elek. Klaru nek kene iki ngepasne kono. Ora wis. Nyak. Asik. Yo, Mayangkara. Ada Niken Salintiri dan juga Nineng Banana. Yo. Kagem tamu undangan matur nuwun. Asik. Duh, adindaku sayang. Adindane sing ndi? Paras cantik wajahmu yang ku kenal. Tak hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah untuk Niken sayang. Akan kelewatan. Iki mong cuma sawulan. Ora ono maneh kata sayang-sayangan, mergo janjine yo mung kawin kontrakan. Yo! Cak!
tim Rewang Sinoman oke. Semangat di atas. Terlanjur cinta mati dikoyang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Kelaksan kawinan dicoba bulku mandang. Irhamu tangisan terharu niken nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk sahabat. Yo, kayak karo. Kan duwe rondap to. Rondape. Bok. Bok. Yo, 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 yo. Adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenal. Tak akan hilang walau di negeri. Cintaku hanyalah untuk niken sayang. Yo! Mas Bambang jangan kelewatan. Cintaku ini mau cuma sabulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan. Mergo janjine ya mong kawin kontrak. Asik ya, ini kan saling ini. Yo, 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 kan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Kelaksan kawinan kapul-kapul kumandang. Sliramu kawinan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk abang.
sing tuwa jalak sikirku. Ya sirahmu ora bisa turu andong tresno mas uga andong wektu mikir butuhe mikir janjane jur saiki bingung atine. Abang biru lampune bisu. Aku guru mas mikir baca lara. Baca sing ngomong dan jalak disayang. Sing itu wajar bakal ditinggal. Sirahmu mentera bisa turu. Andong tresno mas uga andong wektu mikir butuhe mikir belanjane jur saiki bingung atine. Long dino mulai rono temangan dino balik ning kene